Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man dawisanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, zuriyah saking masyayikh murabbi rohina Romo Kiai Haji Khusnan ingkang khal kapinggawan doso gangsal ngarsanipun Mbah Khalidin ingkang tansah kula mulyaken kula hormati sedaya putra wayahipun ingkang tansah kula hormati Bapak Haji Tukeni ngarsanipun Bapak Sutrisno Kepala Desa Kebandingan Dung Banteng tansah kula hormati jajaran panitia acara khol masal pada malam hari ini yang tansah kula hormati grup hadrah Simtuduror al-Mubashirin, orang-orang yang membawa kabar gembira, Rusulah Mubashirin wa Mundhirin, membawa peringatan. Insyaallah barokah Mubashirin estu nggawa kabar sing apik barokah. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia dan seluruh anggotanya, pemuda-pemudi Kebandingan, Suriah dan Fidyah, Muslimat Fatayat GB Amsor Banser, rekan-rekan ita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, lan sudoyo Karang Taruna Kebandingan umumnya, Ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat, muta'allimin muta'allimat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma. Sarang-sarang kula direkaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan dikaulina alhamdulillahi rabbil, salawat salam tercurah pasanjungaken dumateng sekaring caket mustikaning bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sang pembawa kabar gembira, Nabi sang pembawa risalah, Nabi sang pembawa peringatan kanggo wong sing pada mikir ben selamat dunya lan akhirat. Allahumma. Insyaallah menika kula jenengan iki barokah hadrah al-mubasyirin. Alhamdulillah. Sareng-sareng kita buka acara dalu niki osan solawat kula kutip saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Hajjah Sa'adah utawi Ummidah Al-Futuhiyah Meranggen Demak. Kersanipun ibu-ibu sami apal karena niki anggitanipun Bunyai, ngaten nggih, anggitanipun Bunyai. Monggo tim hadrah sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong nyatane ora Cilacap, ora Tegal. Waton sing arane menungsa, paling banter umure 23 tahun. Ewadene punjul setitik ya ora masalah, kurang kang 63 ya ora masalah. Mulane nek masyarakat Kebandingan paham ngono, paham perkara angka-angka, ana cara Jawa angka yang beda. Siji angka likur. Takon karo anak-anak Kebandingan, "Dek, piye men Bu? Coba kamu hitung angka pripun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 10, 10 sampai 19, setelah 19 adalah 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Saiki nganggo bahasa Jawa. C, ro, lu, pat, ma, 6, 10. 10, 11, nganti 19, 19, 20. Bar 20 cara Kebandingan pinten Bu? Lagi ya. Padahal 20 angkanya adalah 20. 20, 20, 21 kutune 20 siji. Lah sampean nyolong ngendi?
kok bisa nih dadi selikur anu pimen atawa 20 berarti 20 kudune bahasa Indonesia adalah 21 ya 20 siji kudune tapi kenapa dadi ini selikur dijawab nama ning setunggal likur selikur, rolikur, telulikur, padlikur. Nah, pas angka 25 kenang apa? Nyolong ngendi maning we. Bisane selawe. Wis rampung selawe tekan 29, 26 tetap ajik nganti 29. Setelah 29 adalah 30. 30, 40 kenang apa? Seket. Nangapa ora 50 atau gangsal dosa kok dadine 50 nomor 4 kenang apa ora 60 atau 6 dosa dadine 9 nah kadangkala wong Jawa mulai ilang Jawane ditakoni sing sederhana itu pe kadangkala ki bu dening selikur amanut manut saka kuna siapa? Zamannya aku urungana. Dan kuna makuna tambah suwe maning. Zamannya aku urungana, mane aku ya urungana. Kuna makuna. Sing paling pol, kuna lecit. Pol-polan. Pol-polan. Kena lerang, kuna lecit. Kok mbah simba buyu, cangga waring, udek-udek, kantung surut, tarangan bodol, ketepok posok. Polana, doe pol-polan. Lah, mari alon-alon. Katone Jawa, tapi kita ambil ibroh pelajaran. Contoh. Angka 20 munggah 20 selikur 21, 22, 23 20 tadi selikur angka apa ini? Ini angka apa? Lare-lare Tegal khususnya khusus kebandingan umumnya maning tung banteng maka umur selikur adalah likur usia antara 21 sampai 29 adalah usia produktif luruh rezeki atau pengen jadi pinter kuliah atau maring Jakarta nyolong atau maring Jakarta ngeranto atau maring Jepang ketemu Doraemon atau maring ngendi terserah tapi usia selikur adalah usia produktif regulan jenengan nggih selikur bocah rampung SMK SMA anang antara usia 19 nganti 20 kuliah ya terserah ewan dene mandek sak SMA kerja ya mangga berarti kan usia 20 ke atas adalah usia produktif padahal urung seperapat abad sisang sore seperapat deh badai dadi tentara mangga usia itu antara 19 20 21 likur artinya likur lingguh jagong ing kursi menempatkan posisi arep dadi pedagang ya mangga arep buka warung Tegal ya jangan ngawarteg ya mangga arep buka bakso ya mangga jadi juragan bakso nepe macem-macem bakso kerikil bakso granat bakso mercon sing paling bahaya bakso beranak lemeteng karo sapa jadi juragan bakso mangga kayak Kanjeng Nabi berdagang bertani Kanjeng Nabi silakan arep dadi pengusaha mangga arep dadi ini tuh tentara polisi silakan monggo dadi lurah kayak Pak Sutrisno mangga itu dalam menempatkan posisi yang penting kita berguna nang alam dunia ana manfaate semampu kita minimal aja babar blas cara kaidahnya mala yudroku kulluhu la yutroku kulluh nek ora bisa sempurna ya aja babar blas semampu kita bisane dadi seniman sing apik bisane dadi tukang parkir sing apik sing jujur sing bener bisane dadi lin masatan dadi sing apik apapun sing apik semampu kita jaga Indonesia jaga Tegal semampu kita nek ora bisa sempurna kayak ya aja babar blas Allahumma nomor 2 setelah 24 usia produktif niku linggu ing kursi likur dan likur nomor 2 selawe maknane usia nih Kanjeng Nabi menikah dengan Sayyidah Khadijah umur 40 tahun seorang janda randa Nabi usianya 25 tahun lajang bujang sisan jang Nabi menikah dalam keadaan miskin jare sapa Kanjeng Nabi menikah seorang janda tapi Kanjeng Nabi tidak pernah nyepelekan seorang janda semakin di depan asik
Ya, hidup Randa. Cakek kok Bu. Hah? Gitu. Walaupun seorang janda tapi Nabi seorang bujang lajang tidak pernah yang namanya merendah Allah randa iki berapa batu meranda pira-pira di mahari enggak seperti itu. Isrina bakrotan 20 onta. Satu onta regane 50 juta sing paling murah. Berarti harga onta 20 waktu itu onta betina adalah kurang lebih pinten 1 miliar. Niku nembe ontane durung emase, durung resepsine. Resepsi Kanjeng Nabi dengan Khadijah walaupun nikah seorang janda, tapi jarang maka mengatakan saya belum pernah melihat ono resepsi bebojoan semegah ini. Kadang-kala Mas, kita nang Tegal soko walik. Lamaran tunangan geden-geden tapi bojone teblik. Ya. Lamaran geden-geden, apa baik ditanggap, wayang golek, wayang kulit tanggap. Beke-beken jaran kepang tanggap. Hadroh kon melu meramaikan, ngaji sisan awane, sorene dangdutan. Ora kurang-kurang. Lamaran bawa dekorasi etek dekorasi tukang syuting, tukang ngintip, fotografer dikongkean apa, cekrek-cekrekan apa, selep-selepan cincin, Mas selep-selepan cincin. Set. Nah, ini kadang-kala ngapunten Bu, yang namanya kita dadi wong Jawa so kadang-kala nabrak syariat. Syariatnya yang benar adalah lamaran yang pertama rosah ana sing ngerti, cukup 2 keluarga saja yang tahu. Nomor 2, jarak antara lamaran karo bebojoan aja kesuwen. Kenapa akeh werenge? Kene wis lamaran, mantan teka, aku masih cinta padamu. Lah. Nek kesuwen 2 orang ini diuji. Kalau kelamaan kok ngenteni lamaran jarak sampai bojo 2 tahun, suwe nemen. Lah, mulanya yang namanya syariatnya yang pertama adalah lamaran, jangan ada yang tahu, cukup 2 keluarga saja yang tahu. Nomor 2, tidak perlu dipublikasikan siapa-siapa kudu ngerti. Nomor 3, jarak antara lamaran dan khibah lamaran sampai kemudian pernikahan jangan kelamaan. Mergane werenge pirang. Wereng Mas. Apa maning jaman siki werenge. Ngarane wah. Masyaallah. Iya. Wadon ayu pirang-pirang sing bodine gol dan sebagainya apa dastere max reset wong wadon rambutnya nang dalan-dalan rembiak set ya Allah dicet maning abang ijo kaya pitik 5.000-an ya wereng ya goda sing mare dadi repot nek wis diwerengi perkara omong diselenting tembung kaya ngerus kuping wis ora kuat bisa juga salah sijine mundur orientalah ora kuat kupingku bubar. Hah? Mulanya yang namanya lamaran 1 nggih niki syariatnya 1 cukup 2 keluarga yang tahu. Nomor 2 jarak antara lamaran sampai ke nikah paling suwe 2 bulan. Oke lamaran sekalian tutup dinane kapan? Surah suwen. Lamaran silakan dilamar dijiret aparane di talene, nggo tali nggih. Oke, nomor 2 sekalian dinane kapan ke ijabe. Sekalian langsung rusak bertele-tele. Enteni apa? Dosane saben dina. Nggih. Kesuwen opo ya? Kalau kepengin ya. Lah iya. Nek wis bojo kan oke lah, maring dalun-alun oke beboncengan ya Allah. Kadang-kala lamaran kurang gua alasan. Sampeyan ngapa rantang runtung ngelor ngidul maring alun-alun tuku bakso. Aku kan wis lamaran, boleh-boleh saja. Ana kembul nang omahe berduaan nembe lamaran wis kaya bojone dhewek. Numpak motor boncengan sing lanang nang ngarep sing wadon nang mburi boncengan set. Ceklan. Wong dengan kalimat alasannya lamaran sing wadon manut bae iya Mas tak cekelan set mlayu 20 sing wadon cekelan dada sing lanang pinter tambahi 40 mudhun cekelan dada melayu suwi tak mandan ngisor weteng melayu 80 cekelan budel
melayu satu sekelan kunci kontak motone pateni. Ada pengalaman gitu. Nah, niki ngapunten, lah ini yang terjadi realita kula jenengan gelem ora gelem nyatane dibalik kalimat niku napa? Lamaran apa kalian tembungnya bahasa Inggrisnya happy engagement. Ya mandan tayang Inggris lah, paham. Ya panganane geduk-geduk mbora. Happy engagement. Ini bener ya? Oke gue. Tunangan, khidbah, lamaran, gede-gedean, tanggap ini itu, fotografer disewa, kemudian background-backgroundan pakai dekorasi, ora terima 5 juta, 10 juta, ora ketang utang. Pol-polan gede nih, mulane kena ngapa kon cepet-cepet, lamaran monggo, tapi dua keluarga yang paham, yang tahu. Nomor 2, jangan kelamaan jarak antara lamaran. Pokok lamaran mah enggak bagus sekalian dinane kapan. Ketika wis ditaleni sekalian takon kapan ki genahe dinane sing apik. Nek takon karo Mas Ulin, bulan yang paling baik untuk nikah semua bulan boleh. Mas Ulin, kula bojo nang bulan Surat, boleh-boleh saja. Januli ya Mas Ulin. Siapa yang melakukan? Ulin. Boleh Mas? Boleh. Kan takonnya boleh apa enggak? Ya boleh. Siapa sih ngelarang-larang mau pengen ngibadah? Nggih. Boleh apa enggak? Boleh. Tapi nek takon pantes apa ora? Ora. Kan takonnya boleh apa enggak? Boleh. Ya pada petakon kayak ini Mas Ulin, nggih. Jam tangan, tinggo nang sikil boleh? Boleh. Pantes apa ora? Ora. Kepenak. Tapi duit-duitnya jenengan, duit-duitnya sampean. Harus tinggung apa terus orang duit-duitnya jenengan, banda-bandanya jenengan kok, barang-barangnya jenengan. Harus ditelan nang bokong ya ora masalah. Pantas apa ora? Ora. Sama dengan orang Jawa. Saya orang Jawa takon nih Mas, bojo nang Wulan Surah boleh? Boleh. Siapa sing wani nglarang? Pak Presiden ora wani nglarang-larang. Jenengan sing metu duite. Jenengan sing biayani pangantene sing metu duwite ya mangga, bojo ibadat mangga, tapi nek takon pantes apa ora? Jawabannya ora pantes Wulan Surah nggo bojo. Ana dasare, ana ini bukan kaitannya mistis-mistis niku ndak, tapi dasarnya adalah Sayyidina Husain terbunuh pada tanggal 10 Surah, dikenal peristiwa Asyura niku nang tempat jenenge Karbala, pembantaian Duriyah Kanjeng Nabi tanggal 10 Muharram, arane dina Asyura nang tanggal 10 bulane Muharram, di mana sedaya keluarga putu-putune Nabi sami rampung, mensisakan beberapa anak kecil jadi yatim, dan jadi yatim piatu seketika. Mulane Wulan Surah disunahkan kulon jenengan derek-derek nyantuni yatim piatu niku. Nyantuni yatim piatu tiap bulan apik, tiap bulan bagus. Bocah yatim kan butuh orang mengwulan Surah tok. Nah iya boleh. Bulan Syawal nyantuni bagus, bulan Mulut nyantuni sae, bulan Surah luwih sae. Kenapa? Sesuai dengan momennya. Karena bulan Surah di mana putune Nabi aran Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasulullah niku terbunuh gara-gara konflik politik ora rampung-rampung, nganti ana wong tega tegel kepala Sayyidina Husain terputus, pedhot antara sirah karo badan, gledak sirah yang glundung go bal-balan waktu semono. Naudzubillahi min dzalik. Insyaallah. Jadi mboten tanpa sebabnya anak mung kadangkala wong Jawa terkaitannya karo mistis. Apa mbah to ning Wulan Surah wong napa Mas? Roti sup. Mbok. Lah, kadangkala kaitan Mas Ulin ngapa ya? Mbah dening kula putu-putu ora kena bojo Wulan Surah. Anggap-anggepe wong tua. Jawabannya ya rada mistis. Kidul kan Nyi Roro Kidul ya Bu ya. Ngerlor Dewi Lancar ya. Nah, apa Nyi Blorong? Nah, Lancar. Kidul Nyi Roro Kidul. Mistisnya ler Dewi Lancar, Nyai Lancar. Ditakoni wong daerah Kidul, Mbah, kenang apa sih? Wulan Surah ora kenang go mantu. Jawabannya mistis.
di bulan surat jangko boco merkane bulan surat nyiroro kidul mantu atau nek cara lor nyai lanjar mantu. Bocah ndak mau di kalimat kaya niku, kenapa? Bocah sekolah kampus sisan, kuliah sisan, kon bikaitane mesti saja ndak mau mulai niku matur secara ilmiahnya. Kenapa bulan surat kok wong Jawa rata-rata tidak pakai? Bukan tidak boleh Bu, saya matur, bukan boleh-boleh saja. Mungkin ini bentuk penghormatan orang Jawa. Masa iya bulan berkabung, bulan berduka, nggak seneng, boleh-boleh saja. Siapa sih ngomong roli? Boleh Bu, jenengan mantu bulan surat boleh. Niki kula sing matur, boleh-boleh saja. Cuma orang Jawa kayak kula pribadi hindari bulan surah gue seneng-seneng, tapi bulan surah nyantuni bocah yatim, bulan surah jaluk selamat karo Allah dengan cara syukuran, dengan cara selamatan, dengan cara sodako, narane sodako daful bala wal amrod, penolak bala penyakit lunga. Allahumma. Jadi bukan tanpa dasar, ana dasare. Jadi minggu, jadi jeneng nih bertanya-tanya, bolehkah Mas Ulin bulan surah menikah? Boleh-boleh saja, angsal mawon. Cuma kadang wong Jawa mengatakan nek bisa aja, berarti kan himbauan saja, bukan larangan. Nek larangan aja, itu nembe larangan. Ini kan himbauan, ya nek bisa. Jangan nang bulan surat, cari bulan yang lain. Ewan dan wis ora kuat saking medang-medang ya. Bis monggo. Maka saya katakan menikah setiap di bulan apapun boleh. Semua bulannya Allah saya kabeh. Tidak ada yang buruk. Semua bulan saya sedoyo. Cuma kan kita berbicara tentang riwayat. Ngaten nggih, berbicara riwayat, cerita sejarah niku. Jadi semua bulan bagus. Semua hari bagus. Saya ulangi, semua bulan apik. Semua minggu saya. Semua tanggal saya. Bocor tanggal 1 bagus, tanggal 2 bagus, tanggal 3 bagus. Bagus tidak masalah. Sementing anak calon nih. Nyu ya, bocor korwit gedang langkah calon. Tapi ini kula matur sing paling apik, semua bulan bagus, tapi yang terbaik untuk menikah ada 2 bulan. 1 bulan Dzulhijjah atau bulan besar atau bulan haji. Nomor 2 adalah bulan Sya'ban atau Sadran atau Ruwah. Ngecara idul kan Sadran Pak. Acarane nyadran, unggah-unggahan. Ya, pada bulan Sadran akhir ngarepi Ramadan pada ziarah kubur. Ziarah kubur sing apa? Donga. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Mencetak waladin sholihin yad'ulah, anak sing saleh sing pada gelem donga. Ya ora, pada maring kuburan, mangkat kuburan, donga ora bisa. Akhirnya mung trima nggawa botol banyu mawar patang gendul. Ala gawa banyu mawar patang gendul. Bisa ndonga apa ora? Ya ora bisa. Ya wis digrujuk. Mbah ngaborane ya Mbah ora bisa ndonga ki banyune bae ya Mbah. Grujuk. Ngaborane ya Mbah muga-muga ana banjir ya Mbah. Grujuk. Muga-muga ana banjir ora ana genine sih. Grujuk. Ki angger mayite ngomong, jan ngomong. Terus nate Mariati. Pilek. Ya, sing dibutuhna donga, wantene anak banyu nggo syarat, wantene anak kembang nggo syarat, tapi utamanya adalah doa kulon jenengan. Mulane kenang apa lare kon ngaji, lare kon ngerti agama, kadang teng TPK, kadang teng pondok sandamel ben kondur paling ora wong tua seda beda kaya matine wedhus. Cempe mati dikubur orang anak acara apa-apa. Wedhus tabrak motor der, pitik tabrak motor der, mati dipundem orang anak acara apa-apa. Arep pada kaya kewan kulon jenengan. Ampun, beda. Nggih. Wedhus mati sampai ora gelem donga. Lah iya. Macan mati gogor ora gelem donga. Cecek mati anak cecek apa Bu? Sawiya. Bu Sawiya ada. Sawiya ora gelem donga. Apa iya kurang jenengan pada karo kaya kewan wong tua mati anak-anak meneng bae? Ndak, kita adalah orang yang berilmu, orang yang berakal. Wong tua mati kita doakan wong Kanjeng Nabi marai Quran ngendikani mulane kita nderek acara khol ben mencetak teng kebandingan bedakna saora-orane bedakna antara matine menungsa karo matine kewan. Lah iya wedhus mati cempe ora ndonga arep padha kula njenengan karo cempe.
Mboten. Karena kita menungsa duwe wong tua, kita menungsa duwe anak-anak sing sambung ilmune ngantos Kanjeng Nabi. Laula murabbi lamma arafna rabbi, laulal ulama lamma arafnal anbiya. Nek laka para guru-guru kita murabbi ruhina, Mbah Kiai Husnan ingkang nandur Islam wonten bandingan dan sedaya para masyayikh lintunipun tangeh lamun kula jenengan kenal karo Gusti Allah. Mungkin hari ini hari ini kita masih nyembah kayu watu. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim ulama, lamma arafnal anbiya, kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Ibune nyemrok kiai-kiaian, para ulama-ulamaan, para gus-gusan, para ning-ningan langsung Kanjeng Nabi ola bita. Ora bisa, ora sadu ado. Jenengan sakit maca Quran kados apik diwaosaken. Diwacana Quran Bismillahirrahmanirrahim. Diwacana Quran Bismillahirrahmanirrahim. Rada apik lah ya, senajan utuh qori lah. Kita bisa ngerti ke fathah, ke kasro, ke domah, ke rong ketukan, limang ketukan, telung ketukan, ke imala, ke saktah. Langsung Kanjeng Nabi keter. Kapan Kanjeng Nabi nulis Quran? Boten ayat mudun berangsur-angsur dengan segala cerita dan sejarahnya. Mudun set sahabat krungu apal. Dan sahabat ora wong Tegal, ora wong Arab, tok mboten wong Afrika ana sing dadi sahabat, wong Iran, Irak ana sing dadi sahabat Nabi, wong Maroko ana sing dadi sahabat Nabi. Lesan pengucapan logate beda-beda. Mulane masyarakat kebandingan aja kaget ada yang namanya qiraah sab'ah, cara baca Quran yang berbeda. Kaya Imam Nafi', Imam Al-Kisai. Ngerkene kan gampang kebandingan. Wadduha wal laili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Enak. Nanti mangke teng Maroko, teng daerah mriko Iran dan sekitar mriko logatnya sudah beda. Afrika logatnya berbeda karena dari imam-imam terdahulu sing sanate sambung karo Kanjeng Nabi ndak bisa ngucap wadduha wal laili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala. Yo tinggi kulhu dengan 7 bacaan nggih. Ibu, kulhu, al-ikhlas dibaca dengan 7 yang namanya qiraah sab'ah, 7 bacaan yang berbeda. Tapi ini kusana dengan testuki Kanjeng Nabi mboten nulis Quran, wong nyatane ummi, ndak bisa baca, ndak bisa tulis. Ini juga membantah orang yang nuduh Quran bikinan Nabi. Nabi ndak bisa baca tulis. Apa yang dilakukan Nabi, dikatakan Nabi murni wahyu king Gusti. Tapi karena sahabat bukan Nabi, mulane butuh apa? Ke ulama-ulama sahabat ahli Quran sami seda, ana sing sakit, ana sing perang, banyak yang terbunuh. Maka sahabat Utsman prihatin, pimen nggih, sahabat sing ngapal Quran pada kapundhut, aduh pimen ya. Sebagai orang atasan waktu itu Khalifah Sayyidina Utsman mulai, yo ulama-ulama sahabat sing pada ahli Quran ngene kumpul, ayo mulai ditulis, tret dikumpulaken alon-alon, kira-kira pada krungu yang ngene, kira-kira ya bener nggih, oh bener nggih tulis tret niku mushaf Al-Qur'an. Tapi tulisannya gede-gede, urungan tanda baca. Urungana fathah kasroh doma, urungana titik 1 titik 2 titik 3 urungana bu. Tulisannya kliker-kliker kayak cacing, kita baca apa fu ya orang ngerti. Mulane oleh ulama berikutnya ada yang namanya Abu Aswad Ad-Du'ali, paringi yang namanya syakal. Niku. Oleh ulama berikutnya tambah yang namanya saktah imala.
majruha dadi majriha dan sebagainya. Kita dadi paham, oh kinang kene mandek, oh nang kene oh wakaf mandek, oh kian dan sebagainya, udhum bikuna bilaguna dan sebagainya. Niku ilmu Quran, tajwid dan sebagainya saking ulama-ulama setelah Kanjeng Nabi, setelah sahabat. Mulane kita gagah mengatakan langsung Nabi, tidak bisa, besti dan sakit. Ye, mulane laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kita yang derek matur nuwun karo Sayyidina Utsman sing mulai nulis Quran, mengawali menulis Quran. Mulane sampai kapundhute Sayyidina Utsman nalikane nulis Quran, mulane ibu Quran dibuka set nang tengah-tengah ana satu kalimat tulisane warnane abang. Napa kalimat ibu? Wal yatalattaf. Nggih. Ibune karo maca wal yatalattaf kitene warnane abang dewekan. Kene bocah kewalon apa ya? Dewek sih? Apa nutintane habis, apa nutintane enteng dan sebagainya. Oh ternyata niku salah satu riwayatnya. Kenapa kalimat setengah Quran ada yang namanya wal yatalattaf digawe warnane abang? Riwayat salah satunya adalah ketumpahan, kecipretan, kedawahan darah jeng Sayyidina Utsman, karena waktu itu terbunuhnya Sayyidina Utsman diketok tangannya, cret lagi nulis Quran lah darah getih mantur muncrat maring tulisan wal yatalattaf. Niku salah satu riwayat. Mulane kon kita langsung Nabi mboten saged. Langsung Nabi mboten saged. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Kita langsung Nabi mboten saged. Lha niki al-mubasyirin. Langsung Nabi nyorong gambar dewek, Nabi orangnya seperti ini, tidak bisa. Harus ada yang namanya simtuduror, ada yang namanya al-Barzanji, ada yang namanya ad-Dibai dan sebagainya. Imam Ja'far al-Barzanji dan sebagainya. Runutnya sampai pun gambarkan Nabi orangnya seperti ini tidak sampai akal kita, maka lewat dari para ulama. Ya Habibi ya Muhammad, terus apal nggih? Ya arusal, apal artinya apa? Lha niki ya arusal khafiqaini, duh Gusti Kanjeng Nabi, duh Kanjeng Nabi, engkau bagaikan, engkau seperti digambarkan oleh Imam Ja'far al-Barzanji, engkau seperti pengantin baru. Anu apa? Iya. Nabi gambarannya pengantin anyar dunia akhirat, negeri timur negeri barat. Kan ibunya takono Mas Udin, masa Mas Ulin ini Bu, masa Kanjeng Nabi kaya pengantin iki maksudnya pimen pengantin baru prima maksudnya lah apik-apike uwong apik-apike uwong nang Tegal, nang Dung Bandeng, nang Kebandingan, yakin gola gokin. Singarane wong apik-apik ngewong, mbok wonge niku premana kaya ngapa, angela kaya ngapa, nggih, resek kaya ngapa, ngapunten seneng ribut kaya ngapa, tapi nalikane dadi penganten dijamin dadi wong apik. Lho anteng melaku ketimik-ketimik ya manut, kon sarungan ya manut, senajan tatone gambar naga elah, tatone gambar beruang elah, ora berduit, tatone gambar beruang elah karepe njotosi wong apa sing ora, tapi nek dadi penganten iya niku omong saomong terjaga penganten weteng ngelih kaya ngapa, ora semenang ngono nyong le cara kula apa ngene nyong kencot ya gue ya dah niki hebate penganten mlakune temata omong somong temata wajahnya tabasam narikane dadi penganten mlakune tematan jagonge jagong tok set apik mlakune ya apik senajan pengantene randa anak pitu lho umume mlaku iya
Ya orang mapik digawe nyatane gendinge apik mlakune ketimi kaya apik ya niku ya harus al khafiqaini omong saomong penganten ya temata ora kaya biasane ora kaya biasane omong somonge temata mripate ya ketone jan mendayu-dayu anu mikirin bayar dekorasi dan sebagainya. Niku mulane ya harus al khafiqaini. Gusti Kanjeng Nabi engko bagikan pengantin baru khafiqaini negara timur negara barat pengantinannya dunya. Jadi soalnya pengantin kebagusannya pengantin nang alam dunya niku kesasaban barokai Kanjeng. Terus malih ya harusal ya mu'ayyad ya mumajad ya imam anta syamsun mandek mengundingin ora sabaran anta syamsun anta badrun samsun napa niku matahari anta badrun badrun apa purnama purnomo ya mas cara Jawa ini purnomo badrun purnomo jadi syukur-syukur nang kebandingan nek bisa badrun aja jejeran karo purnomo ngerti ini kembar ya badrun ya purnomo purnomo ya badrun sama saja bulan purnama mulane cara sholawate Kanjeng Nabi niku disawang sebab wajahnya ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 watake sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin piyambake welas nggih Mas nggih iya bener nah Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang ngemuji terang repote sebab wajahe ketinggal ayo ditutup apa ya ngomong bae dela sebab wajahnya ketinggal jelas kata serembulan tanggal 15 matake sabar manahe ikhlas tenti yang miskin piyambake hasbunallah potong 5.000 ya, yo, kuning apa-apa, kakek. Kembali ke pengajian. Lah, gue sing nomor loro selawe. Selawe maknane seneng lanang kelawan wedon. Mulane seprapat abad 25 tahun sunai Kanjeng. Iya. Lawe tahun Mas, alhamdulillah. Kau tenang bae ngenteni kawane bukak. Iya. Sing nomor 3 setelah selawe beda dari angka likur nomor 3 adalah umur yang beda adalah 50 tahun. Padahal liane 10, 20 atau sedoso kali doso 3 doso kawan doso kenang apa ora gansal doso. Nang apa ora 50 kodatine 50. Sementara kathai piyayi-piyayi ibu-ibu kira-kira nonton sing umure 50 kata nggih rata-rata nyongka 50 mbah tapi punjule 30 wah 90 50 gue maknane menungsa wis ngancik umur 50 ngaten itu berarti setengah abad seabad 1 tahun seabad 1 tahun berarti 50 tahun setengah abad lah. Ibu bapak yang sudah 50 tahun maknanya 50 seneng keton-ketonan atau kon katon-katonan. Katon-katonan apa maksudin? Siji katon-katonan perkara awak
Nomor loro katon-katonan perkara anak. Dongge keton-ketonan perkara awak anak tembung. Iya ya. Nah ini ku. Iya ya, aku tak seperti yang dulu. Oh iya, ibu mbien zaman si nom-noman nomor selawe kayak dia ini. Wow, sapa wong ora kepengin jejak, ora kepengin aparane nyawang. Sinom, kayak kembangnya lagi megar-megare mas. Cara tahun kabeh kepengin ngentum. Kumbang-kumbang kepengin nyesep sarining madu. Sinom. Nah, bien. Mulane ngapunten. Siji keton-ketonan awak. Iya ya, wis ora kaya zaman biyen. Karepe anak kekuatane pah. Karepe mongsrog. Tapi kekuatane alah. Nah, beda karo nom-noman. Mangkat mas gas. Mangkat bro gas. Dasare kemampuane si akeh, kekuatane si mempeng, kesanggupane si anak, keinginane temenanan. Ya oke lah, sesuai. Ya sudah tua. Karepe munggah gunung. Zaman nom ta ya, masyaallah bapak-bapak zaman si nom biyen. Apalagi mbak-mbak kakung zaman krihin mungkin menangi landa-landa nikah. Gelut karo sapa ora wedi. Gelut karo sapa melayu-melayu nang gunung munggah mudhun temurun gunung ora wedi. Si nom saiki bareng setua ngobrol putune konatus megap-megap. Oh sepocah putu adus. Itu namanya seneng katon-katonan awak. Iya ya, bisa ora kaya mbiyen. Nah, bapak-bapak ta ya karepe diayoni ora bae, senggol bacok. Ya, senggol tembiling, senggol tutuk, senggol kepret dan sebagainya. Mbiyen si nom siki ya wis ngelenggana. Ora lawis lah. Tua gelut ya isin, geger ya isin. Si nom kan ora. Gara-gara kesenggol jempolnya tope tembiling-tembilingan. Oh ya kayak rasa-rasanya kan kayak Gatot Kaca. Otot kawat Bandung besi, driji kuning sikut petel, kulitnya tembaga, rambutnya bendrat, uyuwe solar. Gatot Kaca. Si nom jiwa mudanya mesem membara. Wis tua, wis ora. Sikar gelut tua pada tua isin temen ditonton putu. Kan ini iku. Nggih. Lah iya sing temen-temen putu kakine pada ribut, ninine pada gelut ngizin-ngizinan negara mlebu TV-ban. Ini berita kaki ini pada ribut. Ah, ini malah repot maning. Berane satu umur 50 seneng katon-katonan awak. Iya ya, seorang kaya mbiyen, kekuatane laka. Iya ya. Nomor 2, wong nek 50 munggah wis harus nomor 2 katon 50 keton-ketonan anak. Maksudnya pimen hilang egoise. Apa-apa gua anak, apa-apa mikir anak. Nusuk bocah si kowe kepriwen besok. Wis kaje niku. Kalau kayak gula ora. Mangkat selamatan, mangkat kepungan kendurenan apa? Mangkat halal bihalal anak panganan ora bae, semangka pangan dewek. Jeruk pangan dewek. Snack-snack pangan dewek, mburi ora mangan urusan. Izin nom. Jiwa egoisnya dhuwur. Ibu-ibu 50 munggah, bapak-bapak 50 munggah, terutama ibu-ibu mbak-mbak putri terutama. Ketika terperu panganan, memang kepengin mangan. Ora lah, putuku nang omah kepengin mangan. Mulane aja kaget bapak-bapak nih ibu-ibu mangkat ngaji nggawa tas kresek gede-gede. Ya sing nggo apa? Lebokna jeruk, lontong, ana apa tahu. Pokoknya pokoknya ya Allah, niku penting. Tapi niku penting tenang bae. Siji panganan barokah, ya niku nggih penting. Siji umur 50 seneng keton-ketonan awak, nomor loro keton-ketonan anak, ilang egoise. Wis ora mikir awake dhewek tok, wis mikir anak putu, mengko si piwe anakku, mengko si pimin putuku. Ki bocah, kowe manggone kana. Bapak ora sawe apa-apa, nyagie nggo tuku, nyokie nggo tuku, ninggali kaya niku. Alhamdulillah. Sing nomor 4 umur sewidak niku 60 tahun kaya dene Kanjeng Nabi kapundhut wafat kondur kasedan jati ngarsa dalem pangeran nalikane umur 3 tahun tapi di usia 60-an 63 sih 60-an diarani sewidak
maka manjing umur 60 apalagi 60 naik ke atas kon pada suwidak sing hati-hati wong suwe-suwe bakal tindak tang pundi tindak pangkate munggah saka bapak dadi mbah saka mbah dadi buyut mulane diarani buyut umur swidak munggah sekelase buyut siap-siap mlebu lawang ciut lah iya mlebu langsung malaikat teka takoni mungkar nakir menro buka beda nih seneng ngaji dari kali Mbah Kyai Husnan karo Mbah Kyai Khalidin beda ana jawabane mulane ayakuna khulatauhu sholihin kon perkumpulane majelise tempat-tempat jagongane lenggahane perkumpulane sing soleh solihah dadi besok takoni malaikat ana bantuan nggih takoni malaikat man rabbuka kena kereta lewat eng jawaban kang loko sapa ko aku mbien ilmu sing ko arah nalikane jagongan karo para kiai nang majelis ilmu akeh seksine lha nek adoh saka kiai jagongan nang majelis ilmu ora tau selawatan belas kenal karo Kanjeng Nabi ya ora karo sapa-sapa karepet ini itu ora bener ngati-ati takoni malaikat man rabbuka pelanga-pelongo man rabbuka menrobuka ndak ada seksi bokong orang anak seksi bokong ibu ini kan besok tenang baik ngaji nggih ngaji niku kulon jenengan niki lagi jagongan nang taman-taman suarga yo majelis ilmu meripat mungkin ngantuk meripat ganjarane hilang kuping mungkin ngantuk liab wis hilang mungkin lidah kulon jenengan nggih wong nyatane ngantuk set ya ora bisa sholawatan dan ini itu tapi sing bertahan tekan rampung ngaji apa bokong lho yus kesa apa ora ket ngati-ati gue suket-suket pada bukan orang-orang niku ibu-ibu hati-hati gue temenan mbok orang-orang mlebu katrok ngati-hati ya semut apa tengu pada mlebu lah perjuangan nih masyaallah besok memang meripat hilang mungkin karena ngantuk leapis mandan kurang ganjarannya kuping kurang ganjarannya meripat kurang ganjarannya tapi yang bertahan bokong padahal bokong ketone hina tapi besok ganjarannya akeh pikiran Allah ngantuk set tapi bokong bertahan jagong Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah tapi pokong bertahan ketone besok hina iki siki hina katone pokong ya ora ana pokong wajah kita paisi kurang abang pergincu alise ngono set kaya klabang ngene iki set ngene bulu mata di tengar-tengarna ya masyaallah kaya pitik walik ngene kae ayu cantik apa mempesona skincare scarlet apik korpe kan larang-larang perawatan wong masyarakat bandingan darahnya lah iya paling ora lipstik mereka sing larang Mirabella regane 170 sales sih nyong dan sebagainya ya Masya Allah tapi besok dibalik ngarso dalam Allah wajah yang kita bagus-bagusi tapi jarang sholat ngadep karo Gusti Allah mulane ini wajah tu wajahia kan kaya niku iraine nyong raiku mana rai ulu lah iya kan kembarane ini raiku mana parah lah oke remuk nah ya kan begitu aja sing apik-apik tapi jarang ngadep ngarsa dalam Gusti Allah tapi ternyata bokong sing katone hina tapi jagong awet pikiran awet ora ketang semutan apa sing ora ini itu tapi bokongnya bokongnya awet lah yo ora krowak sih ya awet bokongnya ini seganjar masyaallah dadi takoni malaikat ana sing melu ngrewangi beda nek nang dunya adoh tandurane laka para wong tua wani
jagong nang majelis ilmu carang tapi ini malaikat ndak ada seksi prime ngarep karo embung karo sapa menrebuka pelanga-plongo langsung kecak malaikat der langsung dicekel nang malaikat wedi ndeleng akhirat dadi wareng mulane jago sing wedian arane jago wareng lebok nang neraka diudek-udek digantung kaya siwur tuduki model-model kaya tarangan bodol ajur mumur kaya gedebok bosok mulane pangkat nang alam dunya anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok kue yang sing nganggit Mbah Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin Duriah Kanjeng Nabi Mbah Sunan Derajat niku kadang atawa dulure Mbah Sunan Bonang asmane Sayyid Makhdum Ibrahim Sunan Bonang Sunan Derajat putrane Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel Surabaya Sunan Ampel putrane Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmara Kondi Sunan Gresik putrane Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir terkenal Syekh Jumadil Kubro makame teng Trowulan Troloyo Mojokerto Bumi Mojopahit niku ya nek turut maning takkan ngisor Sunan Bonang Timurid asmane Mbah Sunan Kalijogo atau Raden Mas Said. Mbah Sunan Kalijogo punya murid namanya Mbah Cokrojoyo atau Mbah Sunan Geseng. Nah niku ngilmune niku mandap sampai kepada Mbah Pangeran Benowo, kepada Mbah Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Mbah Abdul Halim, kepada Mbah Abdul Wahid, kepada Mbah Kheron Bagareng Purwodadi, kepada Mbah Asy'ari, kepada Hadratus Syekh Hashim Asy'ari, kepada Gus Wahid Hashim, kepada Gus Dur Yai Haji Abdurrahman Wahid. Dadi wong NU sanad ngilmune sampai kepada Mbah Hashim Asy'ari, Mbah Hashim sampai kepada para alim, para wali sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah mulane ana selikur, ana selawe, ana seket, ana sewidak niki nggo penget kula jenengan. Amin Allahumma. Lajeng Mbah Kusnan. Ngapunten, ora sapa-sapa, ora kiyaine, ora camate, ora lurahe, ora tukang beduge. Namburi. Kabeh sing arane wong kuwi karepe moh mati. Moh padahal kita ngerti mesti bakale nggih Bu nggih. Iya sewidak mungkus rawan. Tapi nyatanya mau mati. Bu, meriang, gulune cengeng, bayakane nyangkreng, ini itu puyeng dan sebagainya. Dikaya ngarep matinya. Suka cedengin. Urung siap. Karepe mau walaupun ngerti kullu nafsin dha'iqatul maut mesti bakal mati, tapi naluri manungsa mengatakan mau mati wegah mati. Dan niku memang Quran sing dawuh. Qul innal mauta alladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Jare Gusti Allah dawuh kali Kanjeng Nabi Muhammad, tulung sampaikan karo umatmu kabeh ora terkeju wali termasuk senang kebandingan menungsa bakal mati tapi nyatane menungsa karepe farro
ya firru apa? Melayu, menghindar, menjauh, berlari, miraj. Menghindar dari yang namanya mati. Contoh, Rosadoto, Bu, jenengan diparingi kabar karo Pak Sutrisno. Masyarakat lalu niki jam pira sih? 11 jenengan diwai duit. Ki lagi ngaji. Jam 11 ya. Jam 11 sampean dijanjeni umpama karo Pak Lurah duit 2 juta. Purun apa mboten? Purun di DP 50.000 dingin. Tapi mengko jam-jam 3 esuk jenengan mati. Purun emo. Menungsa mesti bakal mati, tapi karepe menungsa begah mau menghindar dari yang namanya mati. Wong urip anakalane bakal mati, wong sehat anakalane meriang, dan ini umum. Nek jenengan diparing meriang malah kudune alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ora ketang kulune cengeng, masuk angin, ngaten. Wajar. Udan-udan grimisan, wong nyatane sirahe sing kena kae. Masuk angin, masuk angin, jenengan kudune bersyukur alhamdulillah, berarti kula niki waras. Nomor loro, alhamdulillah berarti kula umat Kanjeng Nabi, karena salah satu ciri-ciri umat Nabi diparingi meriang. Ora ketang watuk, ora ketang watuk, ora ketang watuk. Orang ketang masuk angin. Lah ana wong belas ora tau meriang, ana wong belas selama hidupnya ora tau meriang, ora tau masuk angin, ora tau pegelinu, ora tau encok boyok, ndak pernah, ora tau kerokan belas. Aja mending darah tinggi, darah rendah, aja mending stroke, kanker ini, tumor dan sebagainya. Wong sing ngarane belas ora tau meriang, masuk angin dia ora tau, sapa jenenge Fir'aun. Fir'aun niku selama hidupnya babar belas ora tau tukoni bodrak. Ora tahu kerokan belas selama hidupnya. Mulane jenengan nek duwe tangga kok selama hidupnya 70 tahun belas ora tau meriang, belas ora tau sire nut-nutan, belas minimal ora tau masuk angin. Sing hati-hati lu aja jangan-jangan keponakane. Iya. Hati-hati. Hati-hati. Lagi Fir'aun sing sehat kaya nika mati. Mengenaskan sisan. Korun sing bandane taker truk emase mati, dipendem sak wonge sak bandane sak singgasanane mati dalam keadaan mergane wong sugih tapi tapi betit pahit sisan ya. Sepira bandane kula, sepira bandane jenengan sing arane korun nek jenengan pengen weruh gambaran saja. Sepira bandane korun? Bandane korun ditumpuk dadi siji. Gletakna nang lapangan-lapangan, rosah embah-embah, langsung alun-alun Tegal sisan. Mapan nang Raja Ambanika. Bandane korun didadekna gedhong sekat ditumpuk sajroning gedhong. Saben gedhong ana lawange, saben lawang ana gemboke, saben gembok ana kuncine. Kuncine brankas-brankas bandane korun tumpuk dadi siji, ditarik jaran pitu, jarane kaboten. Saking gedene kuncine digotong wong wudu ora kuat. Sijine kuncine, saking gedene bandane korun. Kue bae gara-gara medit tur sombong, tumengalan takabur, mati nin auzubillah mengen. Sepira bandane kula, sepira bandane jenengan. Umpama wong sekebandingan tumpuk bandane dadi gelang, kalung, ali-ali, cincinan apa, tumpuk dadi siji. Gledakna nang lapangan kebandingan sing rada amba. Dadekna gedhong-gedhonge saben gedhong ana lawange, saben lawang ana gemboke, saben gembok ana kuncine. Kuncine tumpuk dadi siji, kon ditarik kucing. Melayune banter napa banter? Banter. Sepira bandane kula jenengan. Kue bae korun sing kaya nika sugihe gara-gara medit semangat sombong lan takabur matine mengenaskan. Mulane nang Mesir jenengan nek tindak teng Mesir, ngertos Mesir Bu? Oh.
Mesir kue kang balamoa ngalor. Pasar balamoa ngalor. Urung nganti tol urung ya wis. Jenengan nek teng tindak teng Mesir mriko, teng ibu kotane Mesir mriko set, teng ibu kota Kairo naminipun jenengan tindak set mriku mudhun aja numpak becak angel. Mudhun saka pesawat. Ini kue arahe ngidul ngulon. Ngidul ngulon. Jarak 100 km jenengan arep nemoni kota jenenge El Fayum. Nang kota El Fayum kono mau ana danau di mana tenggelamnya Korun sak bandane ambles lemai menjadi danau ambles dengan sendirinya gara-gara medit bakhil kumet kebaik Korun matine mengenaskan sabandane digiles nang bumi nganti bumi ora rida ana makhluk kok sombong medite kaya Korun lho niki niki mila kita bersyukur diparingi ora ketang mumet mikiri cicilan mekar nyong pemelu nyicil ya apa mendring mendreng ya berarti jenengan alhamdulillah berarti menungsa butuh duit sih nggih disyukuri alhamdulillah berarti kula menungsa jenengan menungsa lah kue bae Bu sing arane wong mesti bakal mati tapi menungsa karepe emoh mati wegah mati. Suatu ketika bapaknya Nabi Yusuf ini kok sing jenengan meteng hamil garbini atau ngandrek sama saja anak lanang diwacakna suratul Yusuf jadi pengganteng yang kaya Nabi lah nek anak wadon USG ketone wadon diwacakna suratul Maryam jadi pen apa ayune cantik kesolehai kaya jadi pen mandan lemu diwacakna Al-Baqarah. Nang kaya sapi wadon ya Mas. Ya ora kaya niku. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Nalika nek diwacana Quran kula jenengan mendel jam merhatikan la'allakum turhamun ben kula jenengan nampa rahmate Gusti. Maksudnya kaya niku. Kue singarane Nabi Yakub Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim dari jalur Siti Sarah. Kalau Siti Hajar punya putra namanya Nabi Ismail alaihissalam, sambungnya sampai kepada Abdul Muthalib, sampai kepada Abdullah, sampai kepada Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini jalurnya Siti Sarah dari Nabi Ibrahim, karena Siti Sarah punya putra Nabi Ishak, punya putra saking Ishak Nabi Yakub, saking Yakub Nabi Yusuf. Dah bu, dah kue Nabi Yakub meripate kan buta, diparingi penyakit meripate buta. Nabi dongane landep, tapi sekali nyuwun karo Allah ora untuk pribadi. Ya Allah sembuhkan mata saya, sembuhkan meripate gula mboten. Tapi Nabi Yakub dongane landep bukan untuk kepentingan pribadi, tapi beliau nyuwun karo Allah malah beda karo kula jenengan. Ya Allah, kula nyuwun sederenge kula mati, kula kepengen ketemu dingino, pengen ketemu berjumpa dulu karo malaikat jenengan sing tugas sing jabut nyawa. Sinten namine Bu? Izrail alaihi salam. Nabi tongane landep Allah ngijabahi. Undang Israil. Israil, labbaik ya Allah, mudhun nang alam dunya. Nggih, pripun ya Allah? Temonono kawulane aku arane Yakub. Lha wonten apa? Perkarane takon dewek. Oh nggih ya Allah, mandap malam hari. Malaikate membaru pada wong lanang, mujud menungsa. Dodok lawang wengi-wengi. Dok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nabi Yakub mripate buta, malam hari lagi lenggah. Wa minal laili
فتيجن به نافلة لك عسى يبعثك ربك مقاما محمودا. Wanci dalu-dalu Nabi Yakub grega ana wong uluk salam dibuka grama-grama wong mripate kan buta ora weruh peteng ndedah di grama-grama wong wengi-wengi ya grama-grama peteng-peteng grama-grama peteng-peteng grama-grama ora katon sih ya grama-grama peteng-peteng peteng ngeliat yang ngasar film grama-grama ora katon akhirnya wong mripate buta kan nggih. Akhirnya wong zaman biyen kan kuncine kan karo kayu diceladhangaken nikah. Oh, berarti wong mripate buta yang ngertine diraba. Gramak set ana barang sing mentol ya. Ibak pokoke wengi-wengi ora katon gramak-gramak ucapan barang mentol. Oh nggih. Dikeret set. Waalaikumsalam. Lawange dibuka grama-grama jebule wong temenanan. Nyatane mujud awake. Man anta? Kula ana malakul maut ismi Israil alaihi salam. Kula malaikat cabut nyawa jenenge kula arane kula Israil. Onggi pinarak monggo jakong grok. Ora medang. Malaikat. Ini betangnya engkau gampang. Nah, langsung ngomong-ngomongan. Ngapal ros jeneng Nabi, pimen jenengan nyuwun teng pangeran kepengen ketemu kali gula. Bener. Lah kersane wonten apa Nabi? Malaikat. Nggih, jeneng Nabi. Besok aku bakal mati? Nggih. Mesti embuh kapan? Nggih. Mula sampean besok tugas yang lolor resuk menjabut nyawa kula kepengin besok nek kula wayai mati wancine mati kula kepengin anak kabar minimal WA. Kaya niku iya kabar minimal kabar. Yes. Oh kaya niku nggih kabar-kabar nggih nggih tanda tangan thread deal selesai. Wis kaya niku tok, mpun kaya niku nggih mpun. Pokoke nek aku bakal mati tulung kabar-kabar dingin. Oke, siap. Malah kondur malih. Let 3 tahun. Dari peristiwa niku Nabi Yakub mengalami sakit parah. Cara bahasa Al-Mubasyirin wa qad saqqa alaihi al-marad. Mriyang sing mesti laka tambane. Sing mesti garik ngenteni tok wancine kapan. Akhirnya Nabi Yusuf nggih niki kan misalnya Nabi Yakub pembaringan kayak niki kepenak jagoan kayak niki. Nah, kayak niku contoh. Kepenak kayak Yusuf. Lah, jejere kene Nabi Yusuf. Kene Nabi Yakub, Nabi Yusuf nang jejere. Anak soleh wong tua mriyang ngenteni. Anak soleh wong tua mriyang macak napa sing bisa Fatihah Quran apa. Ngaten? Nah, akhirnya nyatane anak soleh nangis Nabi Yakub krungu tangise bocah panjenengan Nabi Yakub matur Yusuf Yusufe kerudungan dalam Romo aku tangi noso badhe tangi Romo iya oh ini kan rebahan lenggaser aku pundutke banyu sopo badhe ngunjuk Romo iya anak soleh banyune dianter set bapake ngunjuk bismillah sampun Romo maning sob alhamdulillah sampun Romo yo bagusnya ping 3 so. Badhe ping 4 isin so. Yusuf nggih Romo kowe nangis kenang apa? Loh
Napa kula mboten sedih mo menawi jenengan badhe kapundhut anak kelangan wong tua sedih. Aja kaya gue sob bapak umure sidawa. Lho, kok Romo ngerti? Belum. Biyen bapak wis COD-an karo Israil ketemu Mas, ketemu. Wis ketemuan karo Israil alaihi salam. Tanda tangan kontrak. Besok kocapa bapak wancine mati. Wis ana kabar. Lah seprana seprene urung ana glunting WA. Urung ana kabar apa-apa, berarti umure bapak meriang-meriang Allah. Umure bapak esi dawa. Mereka ning urung ana kabar apa-apa. Ngaten Romo iya. Santai. Nggih Romo, wis kepenak. Ora let suwe mak bedudut ijik-ijik ujug-ujug. Teka eset anak tamu. Assalamualaikum jeng Nabi. Waalaikumsalam. Sapa ta sapa. Kula niki malaikat Israil. Saking bombonge Nabi Yakub dawuh alhamdulillah sing tilik le aku mring ora mung anak-anak tok, ora mung tangga-tangga kiwa tengen tapi kok malaikat gelem tilik karo aku. Ya muga-muga sawise tilik karo sampean nyong mari kaya maune. Malaikate kaget, malaikat banget kaget. Jeng Nabi, napa malaikat? Kula teng mriki arep ora tilik-tilikan, arep ora jenguk-jengukan. Lho, napa tugase? Kula teng mriki badhe dinas. Dinas Israel mung siji. Apa niku? Cabut nyawa. Oh, berarti jenengan badhe njabut nyawaku, Israel. Nggih. Oh, nekaya niku berarti sampean termasuk malaikat mancela mencela. Malah malaikat tadi, malaikat mancela mencela sampean. Loh, kok kaya niku jeng Nabi? Lho, apa sampean ora kelingan? Kalingan apa jeng Nabi? 3 tahun kepungkur sampean tekjak perjanjian. Kalamun nek aku bakal mati kudu ana wara-wara WA. Wong nang wis semua Bu. Kabar, dan cara siki ya WA, SMS lah. Kabar. Seperti lakau dan lakangin langkah kabar sampean njabut nyawaku sampean goroh. Rungna kabar kok njabut nyawa? Belum. Jane kula niku pun awe kabar jeng Nabi, mung sampean sing ora sadar. Lho, ora sadar pimen. Napa berarti kula ungkit kabar niku? Mangga nek saged. Ustaz Rasul rambut sampean diparingi warnane putih niku tanda-tanda sampean bakal mulih. Walaupun kula ireng rambute aja sombong. Mas-mas nom ireng-ireng rambute aja sombong. Kenapa? Al maut kami selin narojil. Sing arane mati gambarane kaya kelapa. Kelapa tiba sakan durowit ora kudu kelapa sing tua. Cangkire tiba anak sing cilik arane apa? Apa? Blulu kok Bu ya. Blulu ke tiba ya pirang-pirang, manggar-manggar kembange ambrol ya ora kurang. Ora kudu. Malah kadang kala degane tiba ya anak ora akeh. Anak sing tua orang tiba-tiba anak kejebet kae ya lukang niki dadi ora kena ribut-ribut sino masih da umure jare sapa jare nang wetengan ambrol ya akeh nembe metu langsung dipundhut nggih wonten bocah-bocah cilik-cilik sing kudune sida wacangkane dipundhut ya kathah sing nom-noman kaya nyung ya ora akeh lah ya anak lah tapi kan orang nutup kemungkinan niku sing tua-tua ora mati-mati. Bahaya banget. Artinya apa? Siapan. Allah mboten ngajari kapan matimu ndak. Kapanpun kita tetap siap hari ini ingkang husnul khatimah. Mulane tanda-tanda mati ini hati adalah kita mengatakan kultum innal mautul haq walam tasta'idullah. Kulon jenengan mengatakan mati mesti teka, tapi pada prakteknya orang mempersiapkan kapan tekane pati. Perjalanan katanya jauh tapi langkah sanggup modal menempuh perjalanan tepi menika napa ngamal soleh insyaallah
barokah kalawing wulan Ramadan nglakoni ngamal saleh dosa gede kaya ngapa insyaallah illa man taba wa amana wa amila amalan sholiha ditambah maliman soma Ramadan wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Selesai karo pangeran bulan Ramadan manjing Sawal ngapuran ranan sodako nyata nih ibu kan yang meni bocah-bocah mangebu ya bocah tuku bakso 10.000 ke bocah anda tuku seblak ceker dan sebagainya niku dalam rangka mengamalkan Quran qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah kon bangga kon bersukacita kon ngetonaken bungae ngetonaken sukacita ini rahmati Allah ini ilmune Gusti Allah kon diketonaken tahaddus bin nikmah memperlihatkan nikmate saka Gusti Allah. Allahumma ya Rabbana Rahmanir Rahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga kebandingan paringi selamat. Sayyidul istighfar sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Niku donga sapu jagat Imam Zaruk tang sarai Hizbul Bahri atau Hizib Bahr niku tiang-tiang Syadziliyah niku peden duwe donga niki Hizib Bahr niku tang sarai Hizib Bahr atau Hizbul Bahri niku wonten kalimat disare kali Imam Zaruk ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggung gedhekna kepemilikan. Insya sing tumbakane motor bisa insyaallah dadi tosak. Bentor sing roda telu dadi mobil. Allahumma lho donga niki diwacana teng TPK ning gedeni. Insya Allah diwacana teng pondok-pondok yang gede ini, diwacana teng warung-warung laris yang gede ini, diwacana teng toko insyaallah kersane Allah toko yang gede ini, diwacana teng bojo-bojo nih, gede ini welas asih, gede ini tersenane, wong nyatane wong ayu, ora kudu sing ayu fisike, paling utama ya fisike ya iya, tapi juga jeroane lantaran fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong ayu sing soleh-soleh sing pimen ya ke wong sing wadon sing taat ngibadahe salat 5 waktune kecekel puasa Ramadan sing bolong-bolong ya dikudu dibayar ewatene ora mampu ya bayar ya mergane ora mampu fisike umpamane nomor 3 adalah taat karo bojo kakung bojo lanang. Selama tidak maksiat maka istri wajib taat kecuali bo ya rong kena omongane Mas Uli napa sih Pak wong wadon sing di surga sing manut karo wong lanang mulane sampean kudu manut karo nyong oke ku manut karo sampean apa perintah mana nyolong pitik lah nembe itu ndak boleh kalau memang sifatnya maksiat ndak boleh dan ndak boleh taat karo suami kalau dan apa urusan kemaksiatan. Tapi kalau mboten maksiat, mboten rajang aturan agama dan nabi dan negara, maka wong wadon wajib taat wa ata'at zaujaha. Tanda-tanda wong wadon di surga salah satunya adalah wa ata'at zaujaha lan taat karo suami. Amin Allahumma. Jaga kehormatan dalam rumah tangga, bekti karo sing kakung niku wong wadon ayu cara Al-Qur'an. Dan nek wong wadon ayu cara Kanjeng Nabi khairun nisaikum alwadudul walud
Wong wadon sing apik, sing ayu, sing solihah, sing kepriwe ternyata jare Kanjeng Nabi al-wadud, gede kasih sayangnya karo anak, karo bojo, karo keluarga. Ya seneng karo anaknya, ya kudu seneng karo wong tuane. Nggih. Nah, iya, mulane langka. Ora ana mertua udu mertua, tapi mertua wong tuane dewek, mantu dudu mantu tapi anake dewek. Kudune kaya niku akeh-akeh memang kudu kaya niku mertua laka mertua wong tuane dewek, mantu laka mantu ya anake dewek. Lho iya. Nah, ngapunten. Al-wadud gede tersenane. Kasih sayangi. Al-walud wong wadon sing apik nang kebandingan sing dimen. Al-walud sing bola-bali manak. Mulane mas-mas, mbak-mbak, anaknya musik cila, anak bisa yajal, rolas. Ya, maksudnya, kenapa Kanjeng Nabi ngersakan sing anaknya kata, putrane kata Islam kesisan, ngibadah sisan, sholat sisan apa? Ini mukazirul ambia, yaumal qiyamah. Besok Kanjeng Nabi bunga bangga, bombong Kanjeng Nabi ketika nyawang umatnya kata sangat. Dan sing pada sujud, pada ngaji, pada nderek sunai Kanjeng. Kualitasnya kata, kuantitasnya juga kata. Niku sing disenengi karo Kanjeng Nabi. Al-walud sing subur, sing kata putrane. Tapi ya cara gula ya kata putrane inggih, tapi sing sebabag imbang. Mampu orang rumati anak kata. Jangan kita mung derek-derek sunah-sunah dan sunah, tapi kita menelantarkan anak-anak. Artinya apa? Kira-kira anak papat sanggup jenengan kudu konsisten nyong darah anak papat sing rada akeh enggak, tapi konsisten tak rumati sekolah madangnya apa nyong tanggung jawab kudune seperti itu. Kira-kira mampune loro ya loro bae dingin bisa rada gede adeni manging bandingan wong subur-subur ya dibalangi sarung pengen suke meteng nembe sarunge Kang urung sarunge alhamdulillah. Pun niki sarang-sarang donga ingkang pareng mimpin doa kula dari kali Mas MC Muratibul Barnamij pembagi program Muqasimul Awqat pembagi waktu cara jawane ya pranoto adi coro katuran pembawa acara yang mimpin doa kula nderek ingkang mimpin doa ngersanipun Simbah Kyai Haji Khalidin inggih ngaturan Mbah Kyai sampun kondur nggih borongan borongan nggih Pak. Borongan Bu, pun monggo borongan nggih. Mboten. Pun sareng nyuwun karo sareng-sareng kali Gusti Allah. Niki insyaallah termasuk minal auqati syarifah malam yang mulia. Allahumma amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabb. Amin. Allah amin. Ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin, amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana wa dhalana anfusana wa illam talana rahmana wa nakun minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab lana hasanatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biha min jamil afali wal abad wa taqbal nabiyya jamil hajat wa tudahhiru nabiyya min jamil jabaru nabiyya 'indaka 'ala darajat wa tubaliguna wasal khayr bi jamil radhi wa hayati wa batil mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa syamana wa ruk'ana wa sujudana wa hamdana wa tamim taqsurana. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan mu'minatan wa tabatan qalban wa rahmatan 'indal madinah wa maghfiratan ba'dal madinah. Allahumma habibna 'alaina fi safratil madinah wa najatan minan nar wa dan hisab atahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah salina syadillah wa syadana Muhammad rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.